Oh, wes. Oke. YouTubernya ganti. YouTubernya ganti, aku tak cekel kamerane, tenang ya. Mendungnya peteng dedet lur. Delok. Ya peteng Peteng setengah dedet. 6. Wong cek salen. Ya iki asli YouTuber ya iki lho, Pran. Asline wong iki. Ndak wong kesuwen cek salen kok tak cekel sik bae. Hasilku. Sepil hasilmu. Iki hasilku. Lho, iwak tok. Wes ngono handphone. Angel. Budale jam tengah loro mau. Rada angel iwake. Tambahmu nang. Iki wong-wong. Ngene anam kowe disepil to? Heeh, dilebokno tas porong mau. Wah. Gila. Hasil Mas Anam. Beuh, nderek bebone ngene. Apik lur. Anak patang narine. Udah marahi jam setengah loro lho. Udah tengah loro lur cik gawe iwak. Alhamdulillah. Ya hasilnya. Iki hasilnya sing di YouTuber diblithuki kancane iki lho gede-gede. Dengan kancane kono pinggir blithuk ya ampun, ya ampun. Wis penting enak iwake. Wis Rencekan Rita. roncekan Rita. Ketok to? Tak. Lah iya.